Para pamirsa kangge nanemaken nilai senilan budaya tumrap siswa ngiras pantes anyeng kuyung program proyek penguatan profil pelajar Pancasila Sekolah Luar Biasa Tunas Sejahtera Margo Dadi Seyegan Sleman gelar pasugatan Ringgit Wajucal. Ringgit Purwo mujudaken warisaning leluhur ingkang gadhah bobot adiluhung lan ngemot bobot filosofi inggil kedah tetep dipun lestantunaken. Ing satunggaling gelar ringgit mekaten boten namung dados satunggaling tontonan ananging ugi tuntunaning gesang ing bebrayan ageng. Saking bab menika salajengipun Sekolah Luar Biasa SLB Tunas Sejahtera Seyegan Sleman tembayatan kalian Kundo Kabudayan Sleman gelar ringgit wajucal. Retno Kuntarti sawenih pamong saking SLB Tunas Sejahtera Seyegan mratelakaken bilih gelar ringgit wacucal kanthi dalang Bramastyo Gusti Ramahariyo Widoseno menika ngemu tujuan kangge tumut nguri-nguri kabudayan nepangaken ringgit ugi kangge nanemaken nilai seni lan budaya dumateng para siswa. Menggah lakon ingkang kababar ing gelar ringgit inggih menika Aji Narantoko. Acara wonten ing dinten menika kalaksanan awit kerjasama kalian Dinas Kebudayaan Kabupaten Sleman. Tujuanipun mereka saya sangat ingkang sepindah nepangaken lare-lare babagan kebudayaan Jawi utaminipun ringgit wajucal kaping kalihipun menika meningkatkan karakter budi pekerti kagem lare utawi peserta didik supados lare menika saged mewujudkan nilai-nilai Pancasila wonten ing kehidupan sehari-harinipun. Awet wonten ing kurikulum merdeka menika memang anak-anak menika supados saged awujud profil pelajar Pancasila. Gelar ringgit menika pikantuk kawigatosaning ingkang ageng saking para siswa, kacehna kathahing para siswa ingkang sami amirsani ing purnaning adicara, kaampingi dening tiyang sepuh sarta para pamongipun. Para siswa menika ugi ketingal remen sanget midhangetaken lan mirsani gelar budaya. Kawuningono bilih Sekolah Luar Biasa Tunas Sejahtera Margo Dadi Seyegan Sleman ing wekdal sakmenika gadhah siswa wonten 52 dumados saking tataran pawiyatan sekolah dasar SMP inggo SMA.